Selawe wajib duwe ni Aji Joyo Kang Jayan sing aran Brojo Musti. Mula iki dina kowe bakal tak ngumpuli Aji Brojo Musti sepat. Oh yen kaya ngono ya yen gak dicakke bae. Aku kepengin ngerti sepiro kadiasane Aji Brojo Musti iki mau Kakang Sudarta. Kae sawang. Nek ono wit sing 10 bilir bakal tak tamani Aji Brojo. Oh yen kaya ngono. Tak sawang saka buri yo Kakang Sudarta. Aji Brojo Musti. Yeah!
dijono karo aku. Nalikane kowe nyawang karo aku, aku gladen karo Respati. Respati dene krangkul karo aku, wis dijono karo aku. Ki nopo ora kagak. Dupeh nalika semono aku tau nembung seneng karo aku. Endah mustika. Yen kowe nyawang karo aku, wis dijono karo aku malah sih.
Iya, nanti kami harus pati kondo bikin kucing rambut nanti dilaman sikit pasrah ke karwan cetane duit trisno karo ya kasmatane wis mbok tampa kok Pak. Nanti satenane aku ra dene rasa trisno karo sepak nanti kane aku kondo tak tampa sing tak tampa kuwi rasa pesat bulan antarane aku lan respati upama dene ning lake rasa trisno karo aku ra gagas sing bakune sing tak tampa rasa pasat bulan. Pancen penjalumu kaya ngono ya Gusti. Kabeh bakal tak wujudi. Aku bakal nembung ngono ngarsane Bapa Resi Utama, yen to satrane aku tresno karo. Ya kuwi sing tak enteni Kakang. Yen pancen sampean kondhok sing kaya ngono, saiki aku njaluk pamit, aku tak bali luwih dhisik ya Kakang. Yen kaya ngono sing ati ya. Thank you.
seluku bado isih ana wong delok. Kemal bareng udah jagung ya kuwi. Iya, aku bareng udah jagung ya ndelalah blangkonku kari ora masalah. Blangkon kari. Dasare nak wong bagus, wong wis ketok ganteng, iket iki diupet yo ketok ganteng. Lah mangko ora nggo ceting. Nek nggo ceting iku. Lah iya jere wong ganteng. Lho kandhani kok. Nggo dunak ora kenek, Mang. Lah piye? He? Wong aku ning kene yo jek ditenteni cewek-cewek sing nganggo putih-putih iku. Cewek iki ngenteni aku. Lah kok ngenteni kowe iki lho. Lah aku metu pertama sing diketi aku kok. Lah anane sing diingeti kowe kan kowe sing metu dhisik. Lah iya. Iki lah yo sing nonton luar biasa. Biasa di luar. Ora seragaman putih tok. Biru yo ana. Kursi iku. Lah iya biru. Kok mangkelo wong. Ya awake dhewe ngucapke matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun mesti kae nggih. Urung. Lah nek matur nuwun, lah kowe wis diwenehi. Wis ah. Lah aku dek urung. Dina iki lho jrene nak ra percaya. Iki apa? Iku gede sapa iku? Lion iki tak gawa. Lion iki, Bu. Katake mau bolongi anglope. Ada bolongi yo ora kaya tak ketak-ketek karo aku. Ora tak kaya. Yo wis agak ketak-ketek aku kudu nimbang rampok weneno. Lho iki sapa yen? Mbah. Sapa iku? Lah aku ora kenalan. Kok iso ngono alhamdulillah. Iki ya pokoke nderek dedonga. Nderek dedonga pokoke Mas, sok sapa wae sing gelem ningali sandiwara Ketoprak Bakti Kucara nganti rampung, tak dongakno muga-muga seger waras amin Allahumma. Mugi-mugi rezekine lancar, sehat walafiat amin Allahumma. Amin. Mergo sing ndongakno wong ganteng, wong bagus. Pengerti ngerti apa ora? Gini, pacarku. Sing di? Ah, lagi mau ora ro. Ora. Hmm. Sing di? Hmm. Ala sing lungguh apa sikile di dialah kursi kabeh kok. Lho, kok iku ono? Ibu telu berarti telu iku pacaran kabeh ya? Ora, sing ora nganggo jiblat. Eh, sing kalunge tumpuk telu iku. Iya, asam ora enak niku piye? Heeh. Aku daripada mbok kon milih sing ayu-ayu ngeniki nom-nom karo mbae ngeniku, tak pilih koyo mbae. Goblok kowe. Lah kok goblok napa? Milih teh sing tuwa-tuwa iki gapo? Yo enak, Mas. Aku milih sing nom-nom ngene iki ya. Sing nom-nom iku ngentekno dhuwit. Lah kok iso? Iya. Lho, kok iso ngentekno dhuwit? Kok ora ngentekno dhuwit? Saiki wedake lho, Mas. Heeh. Wedak paling regane larang. Cara mbak iku paling MS Blue 300. Engko nak najek winah 350. Ngentekno dhuwit. Lah nak sing mbak iki niku tukokno Vivar karungan 5000 jos. Wes putih dhewe. Wes putih. Alah. Beluk-beluk delalah denane, Mas. Piye? Kan nganggo Viva karungan kan beluk-beluk. Heeh. Ning peteng-petengan. Aku mau apa nyorot-nyoroti pas lampu mati ku. Delalah suwar beluk-beluk koyok wedian malang. Duh kok koyok bojoku? Bojomu piye? Bojoku ya ngriku kok. Piye bojomu? Lah ya wedak jaman dhisik sing bunder ngene ku lho. Cucak apa jenenge? Sing diweni bayu. Terus di perut terus diwedak nongol malah koyok panu, koyok panu gitu. Tapi ya aku tetap milih koyok sing bayangin iku. Alah aku tetap milih sing nom kok, sing nom bisa hayu. Mripate blalak blalak. Mripate blalak blalak ngantek nol duit. Kue nak persil murakah mati kue. Duh, nol duit dicawisi kok. Cawisi apa? Iku bang. Lah kapan jigo bang? Lah iya aku persilnya digadek nol lah. Ya ora apik nol. Cara wong nak paling ora kan nak karo mbek kan ngayani. Lho apa? Ngayani. Jenenge kok ngayani piye? Iya lah kalunge iku nak tak dol. Mbae? Iya. Walah. Gunaku iku lho dienya nang kalung niku. Piye? Wangi langsung napa sapine didol. Hubungannya apa? Lah kok digo tuku kalung ya? Yo jare duwe kalung kok sampe didol. Dikira tuku sing gedhi. Digo tuku sing gedhi. Alah iya ya ora kalung go gedhi wis biasa. Kira roh mbokku. Mbokku nak tuma apa tuku kalung gram-graman ini wis biasa. Lah mbokmu ibuku ndek iki tak tukokno kalung meteran. Kalung apa? Meteran. Pirang meter? Ana nak 15 meter. Iku kalung apa tampar?
sugih bojoku tanggone kalung plastik senengen kok. Kalung plastik kok mbok nggo iku nggo terus takon turut ratan. Lho dak edan. Iya jan bojoku ya edan nek. Monggo iso penak definisi apa mbak-mbak sing nom-nom meniki. Kabeh ngloro ati, Mas. Lho, kaja ngomong ngono lho. Ngloro ati bocah wedok-wedok ayu-ayu iki ngloro ati. Lho cah ayu-ayu cek ngloro ati lho apa? Paribasane ke liwat barang terus dilirik. Niku ngloro ati. Lah kok ngloro ati? Ngloro ati ya. Kok iso? Duwe sifat cemburu. Ancen penak iki cara dibojo ulo. Duh kok bojo kula iki hubungane. Nek dindi iki gak ana sing demek, gak ana sing nyegel, ora ana sing klirik. Ana sing wani. Ya ora nganggo logika nak pikiran. Lho lha apa? Ya nek apa wong menungso kan karo wong wedok, karo menungso. Lah iya, Dek. Lah iya, iku siluman. Siluman apa? Ular berbisa 77 aja ngono kok. Kok senengane kok ngono. Ora ngrasakno awakku bingung. Kenapa? Sirahku lho mumet. Kok mumet kenapa? Rasakno ndik mang. Gene. Ngapunten nggih Bu, mobilé kula wau macet. Teng mriko terus kula buak teng jurang. Lho kowe kok ngene takete iki lho. Lho, mobil-mobilé sapa? Mobilku lho, Pak. Mobilmu apa mobilku? Aku mobilku cilik iki lho. Tak kira ngono ya ora apa-apa iki Mas, ora alangan dadi apa Mas. Sing penting tetep saged ketemu kalian dulur-dulur mriki. Wah, delah lah sing arep ya ora sing ngantuk pisan kok. Sing ndi lho? Nek ngguline ndulung sing jilbabe diingune ngono. Iku mah ngantuk matek lho kono. Eh kok iso apal ae lho. Ngantuk ya nek saka uwang. Enak ya pripo? Piye tok cah wedok-wedok akeh. Heeh. Kowe tak kei mantra. Kayi donga ben supaya ne cah wedok iku nemplek ning kowe. Tenan iso kowe? Iso. Aku mulai sing iki ae lho. Sing ndi? Tenan ora? Tenan iki cara aku mungkin bar petas turu mesti aku ngipi ndekne. Carane iki kepengin entuk pacar iku, tak warai ana dongane. Dongane piye? Ben ngerti ana caraka. Ngerti ya? Ana caraka iki piye? Hono caraka dhata sawala padha jayanya moga bathonga. Iki nek biasa. Tapi nek diwale caraka wale kuwi iso dadi mantra, iso dadi donga. Mosok lah kowe nek lagi kepengin jikok atine mbake ala kecil. Tenan iki kandhani kok aku warai aja ligo. Engko pinter ya. Sak warai. Snata bagama, nyaya jadapa, lawasa tadha, karacanaha. Enak. Ngalah kedegama piye lah piye iku piye lah piye ini tak warai tenanan ngata bagama nyaya jadapa lawasa tadha karacanaha ayo ngas alah elon nah iku goblok kan nama apa lah entot tono kok ngata bagama nyaya jadapa lawasa tadha karacanaha ngaya jadapa calongan mangkel wong ae kowe kowe tak kon elon-elon yo ora elon-elon kok ngata bagama nyaya jadapa lawasa tadha karacanaha ayo ngose iki mang locapno ngata bagama ngaracanaha alah kliru neh elon-elon go elon-elon rene ngono begini kasil kok tak gawe gula karo kopi ngono sakoki kasil ngata bagama nyaya jadapa lawasa tadha karacanaha eplekene gadul gadul pak gadul ngata bagama nyaya jadap lawasa tadha karacanaha pak belakangnya gadul arane nyedak gadul nyedakne gadul gadul kaken kaken kok malah mok malah carane ben ora diantem gadul-gaduli yon ben dadi seneng. Iya. Gadul-gadul. Nek ora gadul-gadul nek terus ora ngara diantem terus ora diantem didoni. Ora gadul-gadul. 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 Kaya pitik angkrem.
nongkrongnya ngono kok jajali parane aku mau nak sing iku kok celok sing kae halo sayang halo sayang iku lo sing kono iku malu sayang ambuku bedek piye ben cintangi sik jajali halo sayang halo sayang maka berarti kurang cocok ngosek-ngosek tak golekno tak golekno tak golekno kira-kira sing ndi cah baik ya lo yang yo iki ya lo yang lho kita api iki aplikasinya gedul-gedul aplikasinya gedul-gedul halo sayang sayang lho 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 malah guyu sing ndi Pak sing pundi Pak sing niki ini iki masuk tak gadul aku yon wae yon aku mau iku ini iki lho iku bae kok cepet ngoto bogomo ngoto bogomo nyoyo jodhoko jodhoko kalo iki ngoto bogomo bogomo nyoyo jodhoko jodhoko sasa dicedhek lir kok kaya wong tom-tomen ngoto bogomo nyoyo jodhoko jodhoko lawas atada duh pacarku Rasmi Rasmi sing di Rasmi kan kudu pacarku sudah putus sama iku kok ayo ayo lar nyalar kok malah tular ngoto bogomo ngoto bogomo nyoyo jodoh jodoh lawas atada lawas atada cakara cenaha cakara cenaha pak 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 rakanya gedul gedul pak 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 gedul gedul sayang sayang mudeng sayang kok yun ora mudeng sayang kok bebek bebek kita enak sing mudeng sayang sing dicek goleki kita sing mudeng sayang kok terus dipanggil terus dalem sing mudeng ya sing mangan itu lho ngoceki kok apa iki yo banget penake nonton dagelan karo maem karo jagungan iki lah iya penake ra karuan iso tenan ngene iki terus pacar ku terus moro nek pasar heeh jos ra iso adol jagung mesti iki to mak jagung sekilo pinten teng mriki 3000 2000 wis medun mudun kula riyen adol teng mriki tesih regi 4000 diwinane kok mak alhamdulillah kula adol teng niki lho teng Klencong. Loh, kok tekan lencang iku lha apa? Aku adol wong nek kono, aku panenan jagung. Lah kan di persil ning ndi? Eh, persil ning ndi? Nek kono. Ning ndi? Nek kono dhewe. Lho ning ndi? Ya nggonku dhewe kono lho. Iki kan ngablak. Terus ning kono terus ana nglencang. Ayo tak adol nek kono. Ning ndi? Ya nek kono. Persil ning ndi? Lho, butuh bento ya. Persil ning ndi? Persilku nek kono lho nggonku dhewe. Desane apa? Kono Rembang. Loh, Rembang kok ana persil. Kayak percaya apa ora? Ya ora. Ya wis, ora percaya kok ngeyel. Loh kok makan lah wong kowe iki lho. Wong senengane kok. Iki lho blakene segadul-gadul. Ora ana sing seneng aku. Ya mare ora ngono. Kowe nek aku ya tetep iso. Jalji. Loh aku ora usah nganggo mantra. Jalji. Setelah aku nyedaki iki malah jos. Jalji. Mesti tetep pilihanku iki lho nomor 1. Melu aku ya. Melu ndi? Ya, ya. Ini namanya siapa, Mbak? Eh, namanya siapa? Mbak Nur. Nur itu cahaya. Nur kuwi cahaya. Cahaya yang menyinari hidupku sepanjang hari. Niki ibuke pundi ibuke? Eh, sing engang pundi? Lho, niku Mama. Apa Mbak Nur? Kula Jumat Kliwon. Adik napa? Adik September. Ya ora nyambung ah. Kok takon Jumat Kliwon lho kok? Jumat Kliwon paling ora iki. Wis di bojo. Ora sing ijo. Wis di bojo. Wis di bojo. Sing urung di bojo iki lho Mbak Putri. Iki sing urung di bojo ya. Aku cuma paing. Lah ke lah iku apa? Iku paling Jumat Wage. Ini enggak kok enggak cocok. Kok ora cocok. Tiba padu. Ya ora apa-apa. Tukaran terus kok. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Heeh, kok tak marani omahe aku. Ampe lapo nang omahe? Eh, ampe lapo? Njaluk mangan. Kok njaluk mangan kok senengane iki lho. Iki dulur lanang tok mae. Heeh, pokoke nyedulurno karo tiyang ngablak. Ketingale nyuwune rengeng-rengengan gending-gendingan. Heeh. Apa maju enak-enakan kene?
mikir gedane kono mang piye kowe? Ono opo? Lho kok malah do enak-enakan njul ning kene iku lho. Ono opo to? Alah, aku mang dak ngopi nang warung, enek geger gedan. Ono opo? Enek wong lairno metu lare. Piye ta? Wis sakake iku ndak metenge karo sapa yen? Karo manuk bubut paling. Yo piye? Karo sapa iku? Yo karo bojone. Lho kok metu lare iki, Master? Dulu karo sapa iku? Lho kok iku yo tetep karo bojone metenge iku. Lah kok kelang bayah lairno iku metu lare. Lho kok metu lare iki? Piye? Lah kudu dilebokno koran yo. Lah iya kok. Ya jelas metu lare ya. Nek omonganmu tak mesti gak dunung mesti kowe. Maksude kok ana wong meteng terus metu lare iki olehe ngono iku karo sapa? Ya karo bojone. Lah mosok bojone ndelak? Lho, ya ora. Lah tak ana lare iku. Lah bocah cilik nek jenenge apa basa Jawane apa? Bocah cilik. Lare. Lare Bu, jenenge anak iku lare. Basa Jawane lare. Bocah basa Jawane krama nek cah cilik iki lare. Ah. Ngono ngajak srekalan yo. Masane lar pitik. Aku iki malah numun kowe to. Numun kene. Kok kumunan apa yo? Ono apa kok ono? Ono apa kok kumunan apa? Aku kabeh lho, aku kabeh lho. Kono kabeh piye-piye. Aku roh nek kono wae wong panen jagung iki dipoklek. Aduh mati ya. Gulune tak pedhot ayo. Ayun gulune ayun. Wonge malah kopi ya. Kok malah kopi ku lho. Wong udah jagung dipoklek. Ya Allah yo mati ya. Piye dipoklek? Oh ora wonge ngopi ya karuntut malah. Lah kok iso ora apa? Sing dipoklek jagunge mak. Jagunge dipupuk jagung kale lare iki mah. Wong gak iso nesunane iki lho. Kok setengah diwene reneng-reneng sing kepe. Caping gunung dibawani dijenggleng. Mengken terus barongan apa mboten? Jangkep. Malah jangkep. Ora apa-apa ya. Nggih pokoke nak rame iki. Ya Allah. Rame mati. Ayo nyuwun ting-tingane Pak, nyuwun berkahe. Caping gunung. Ajeng gemil terus. Nggih to, Mak. Mae bar sumpek. Saben bengi Alah kurang
Oh, purek ah. Purek ah. Salah yang buat arahnya ratu. Seh. Terus aku menengahnya. Di baru tidak mati diri lah. Duh. Nyawur raih lu. Kalau mati apa? Udah kasih bilang-bilang tahu. Maksudnya mati apa? Mati. Rosok penyakitnya. Mati rosok iri dengkine karek segeras. Eh, ngono. Yo jalo apa-apa. Nyon merdikane. Seng halus. Seng halus. Panjang-panjang kan bagus. Bagus kan ganteng-ganteng. Panjang ibu. Ganteng-ganteng tuh kuning-kuning nyon mardikane nggih eh tulung dante tulung dante dan sendang tung dor Jono Pak Jero. Lah numpak apa? Numpak apa? Truk. Ayo
Ayo gentan kowe iso nembang. Kembang wae wetan gunung. Iso. Kembang wae wetan gunung. Gini biar panggungannya. Asine iki lho siram gak pantes kudu disirah. Rene, tak warai atau taku gunung.
ngaling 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 apa lo saltone lo disabar ibu
Iya. Lho piye? Iya. Karo bapake tesih nenggani lho iki. Lah iya, iya. Kapan gelem salto, Mas? Aku mesti pesen. Mas, Mas Dion kapan gelem salto ping 50 tak sawer 1000. Gak lah. Kalau ora salto. Lah ping 50 aku bokok. Ya, foto tuh. Iki sapa? Mbah. Ndak yo ndang. Ayo ndang yo. Iki nanda to ora yo? Mbah. Ndak. Upin Ipin? Kok Upin Ipin iku sinten, Mbah? Aku sing nunggu tanjakan picis. Lah wonten napa, Mbah? Wonten perlu penapa? Yo napa rame-rame? Hah? Rame-rame apa? Iki. Lah mbah napa, Mbah? Goblok yo ana tok ora. Ya ana tok ora, Mbah. Aku yen ora dilulus-lulus sing digawe ora iso metu. Lho. Sakit bocah e. Ibu tolong, Bu. Iki sing digawe sapa mau jenenge? Ibu, tolong rencange kula, Bu. Mbok sampean lulus-lulus lagi arit. Sing jalo caping gunung mau sapa? Mbah wis turu kaya e. Mbah. Mbah sadar yo, Mbah sadar yo, Mbah. Ora iso. Metu yo, Mbah. Ora iso. Sakit bocah iki, Mbah. Metu, Mbah. Ora iso. Aku jalo ngombe. Jalo ngombe aku. Ngombe pete yo, Mbah. Aduh, pete ngombe yo. Pokoknya aku ndonga karo ngeling. Iya, Mbah. Ora apa-apa nih yo kowe iki. Lah pertau piye, Mbak? Jalo nang ngombe rono. Nyuwun tolong, Mbak. Sampeyan mriki, Mbak. Bismillahirrahmanirrahim. Pet. Sing digawe ndiyon. Sing digawe tilem, Mbak. Sing digawe guyu-guyu tak. Ombe, Mbak. Cek cung. Ngenteni sing digawe. Sing digawe ora rene, Mbah. Iya ora apa-apa, ora masalah. Mlebu kamar kok sing diku. Demet. Ngerti mlebu kamar, Mbah. Iya, Mbah. Wong-wong danyang kok iso. Ini kasur paling, Mbak.
apa iki? Ora usah. Danyang kok, ora usah. Pokoke aku njaluk ndedonga mugi-mugi jenengan seger waras. Ajik sing dikitan dadi satriya pinunjul. Matur nuwun. Ora lah niki aku sungkan. Musa sing lanang ngurung kok. Sing lanang endi? Mbah danyang kok. Sing lanang endi sah? Sing lanang turu, Mbah. Sing lanang wis turu. Iku apa ndelok awor salon apa semrara? Aku iki kleben iki aku. Kleben wedi, Mbak. Mbak danyange malah lagek nglilir iki bapake. Ora nggawa selaya sak ade selaya. Matur nuwun aku tak balik, Pak. Seger waras. Pokoke sehat walafiat nggih. Amin. Iya, apa yang jaluk balen? Aku jaluk ngombe. Sing penting aku ndedonga ya. Muga-muga seger waras rezekine kathah. Amin. Ngombe. Amin. Aku apa jaluk nek siji? Endi, Mbah? Aku jaluk nek siji. Endi? Mbah Danyang gelem balik. Nek wis diambung sing nganggo putih. Boten ngomong Mbah Danyang. Ayo ambung. Terus sandal. Belum rene sing nganggo putih tak sangone. Danyang tekorlah ra masalah. Rene ora. Gelem rene apa aku sing mara rono. Walah kok bombongan kok mae. Rene yo. Rene tak sangoni. Ayo rasa wedi-wedi. Danyang ora doyan kowe Danyang. Rene aku akan kudu nyangoni kok. Wedi, Mbak. Piange wedi, Mbak. Lho Danyang ape pokon guyu. Danyang ben serep yo ngene. Kowe ndang nyama kowe. Kuwi lah nek ana biru e ijo. Ora makasih iki panjer pe aja gelem nak urung karo aku. Aku tak balik cung. Iya balik, Mbah. Lho iki mang ceritane piye kok tekor. Rene, kowe mergo sing paling tuwa. Rene aku. Iya iya, Mbah. Si sopan. Metu yo, Mbah. Ora sida tak sembur wis mbok bedhek kok. Tak kebyurno. Kleben apa iki? Ora kleben nek. Kleben ayo. Nek kleben. Kok kleben apa penjaluk tetep ora diweni? Lah kene. Wis temu jaluk iki kabeh kok. Jaluk iki sing wedok iki tak pancing ngene. Hah? Tak pancing ngene kok ben diwano kowe. Apa iku wis dicawisi sandal? Aku wis jeblak mata. Ya wis, alhamdulillah berkah. Barokah seger waras. Ya terus nah. Apa nih? Ayo terus no. Gak iso. Gak. Nanti keringetku caca. Ayo, weh. Tembang baik. Nablu kok nablu kok arok malah nganek. Nadian. Nadian. Yeah.
ben semangat. Ayo. Syukur bisa ya. Semoga kula aturi napa bapak-bapak ibu-ibu badhe ngeparengaken gending napa niki wonten panyuwunan saking Bapak RT apa jambu alas. Pak RT jambu alas nggih kok dicam jambu atau mboten jambu alas nggih jambu alas Bu nggih wis rapi wis rapi kok ora njupuk jodoro mboten angsal pengadilan bojone kalih tiga angsal ujo sing enom jaluk pajero sing tuon jaluk sikuk digoco tuwa dituku asik turbo gak kok goco tung ngono suka kudu eling lan sawaga muga-muga bakti kuncoro tansah nyedulur kalian warga masyarakat ngablak amin Allahumma amin ya ayo awake dhewe saiki sowan lho ojak napa dukun lho